Siang, Ibune Bagus, nyuwun sewu, kula kalian prasoan badhe njenguk Bagus. Mireng sawegera. Potong, Bos. Mriki arep mlebet mriki. Ajrih nggih. Kali pras mriki mlebet mriki. Potong. Kados pundi kahanan panjenengan dereng menika? Sugeng siang, alhamdulillah pun radi sae. Sril, Pras Pun diperisakaken dening dokter Bagus kedah ngaso ingkang cekap. Nggih, mugi-mugi enggal pulih. Sugeng sonten Bagus, salam saking kanca-kanca. Bagus, kula nyuwun pamit, matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Matur nuwun nggih. Nggih.